dumateng para sederek kula sedaya tanggi tepale dhateng kanca-kanca sedaya ingkang sampun pinten-pinten dinten wonten dalem mriki inggih menika nyengkuyung ndungkung lan nyabantu dumateng anggen kawula gadhahi hajat menika mugi-mugi sedaya jerih payah lan keikhlasan panjenengan sedaya anggen ndongaaken lan bantu dukung kawula anggen kawula ndherekaken ibadah kersanipun Allah taala mugi kalih Gusti Allah saestu dipun catet, dipun tampi, dipun wales ingkang langkung saya wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan bilih kula sak keluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya, anggenipun paring pahormatan, paring pinaraan pasugatan mugi dumateng sederek kanca tangga sedaya anggenipun rumat dhateng panjenengan sedaya, anggenipun dukung kegiatan anggen kula nampi amanah ibadah menika mugi-mugi wonten keteranganipun kula sak keluarga nyuwun pangapunten lan mugi-mugi panjenengan sedaya kersa ngapunten menapa ngantos kekurangan kula sak keluarga. Para bapak, para rawuh ingkang kula hormati lan bilih acara menika mugi ragi enten pengaosan pangapunten ragi nyita waktu panjenengan sedaya ingkang ngaos insyaallah panjenenganipun Bapak Kyai Haji Kusnuri kula suwun mengke Imam Tahlil panjenenganipun inggih menika Gus Mundir saking Pondok Sahabatul Quran, doanipun panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mukobari saking Silo Kajang. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kula hormati, kula nyuwun Fatihah pindah mawon kagem rencang-rencang kula ingkang tasih. Sami kalan ragap kangge perang negakne agamane Allah. Sani pinten Pak Haji Budiono? Murah. Wong loro berarti 124 urung liya-liyane. An-nafaqatu fil haji kan nafaqati fi sabilillah. Ad-dirhami bisa ba'i mi'ati dhifin. Setiap sak dirham dilipat gandakan ping 700. Mila insyaallah 700 niku nggih mboten mek arupiya trothok, mungkin mundak sehat, mungkin mundak sabare, mundak gatine, mundak lomane dan segala mundak-mundak sing diparingi para piantun ingkang kundur saking ibadah haji. Kundur haji kok ruwet niku mesti enten masalah. Insyaallah lek berangkate niku lillah niku kundure mangke nggih dados mabrur ingkang saestu. Ranten wonten tiyang kundur haji niku dugi ngira bangkrut, Pak. Dados wis bangkrut bar niku sakit-sakiten kula nenggani niki cerita ingkang sangat mengerikan menggah kita umat mukmin. Sakit-sakitan teng jero sakit kula ditimbali diutus maosaken Yasin. Bar mau Yasin kula bisiki Allah. Niku pun ngopoti kelambi sujune lanang, Bu. Dene niku Pak Haji ngopoti ngoten kalih nyuruhi mbok. Bareng kula sebut asma Allah teng kuping kanan. Lek nerokne niku mboten Allah tapi pincuk ge pumaseh. Kula niku sakal niku jan wadem saestu ya Allah. Dari input Allah niku lho sing masuk kok ya. Naudzubillah. Ternyata haji mabrur itu wangel ternyata. Dengan syarat thayyibul kalam wa it'amu ta'amul mek loro haji mabrur syarate. Pokoke loman ucapane sae insyaallah mabrur. Yang setunggalipun ifsa'us salam wa it'amu ta'am. Kinton niki kula baru ngertos sebabe kok misuh niku napa? Mantan karyawane niku panggih kula jenengan daleme pundi, Pak? Kali ini kok kula mantan karyawanipun. Pinten tahun namung 3 dinten ya. Lah napa mboten kuat dipisui, Pak. Dadi ngelek-ngelekne karyane niku misuh.
Boten dengan bahasa yang thayyib. Mila ternyata mek muni Allah niku lek mboten paniki kuwatake Allah mboten saged. Mila la haula wala quwata illa billah. Niki kebiasaan ingkang biasa kita waos saben dintenipun mangke badhe muncul ketika kita sekaratul maut. Pun haji mabrur niku laisa lahu jaza ilal jannah. Iki Pak Yai kula dalili mangke nguyah. Wis pokoke haji niku kok ketampa niku ganjarane swarga. Sanes yatra, sanes pangkat, nggih swarga niku malam ainun ro'at wala udhunun sami'at wala khotara ala qalbil basar. Swarga niku mripat ra tau nyawang, kuping ra tau krungu, ati ra geduk mbayangne. Cobi lho, niki yuswane pinten Bu jenengan? 3 dosa. Riyen nggih ngoten niku. Mboten to? Benjing to swarga niku nyelot ayu ngoten lho. Terus mundhak ayu linyang donya. Lha nggih. Mila lek pengen ayu terus niku teng swarga. Teng mriku mboten enten napa Bu? Faisal napa? Faisal. Screen card napa? Nggih, blok bangsa sing sontek solikin. Nggih, kula niku jago kaji, Pak. Jago kaji niku pangkling. Hajine niku wedok rondo ranti bojo. Saderenge kula tepang, ning mergo balik haji niku berubah total. Nikine ngeten, ngrikine ngeten. Nyonya kula kala iki sapa to, Bu? Kancaku dhisik. Kok malih ngono? Ya terus badhe berangkat haji ben kaya wong kono sontek solikin dhisik. Ning malah cara kula sing ngene mulai akeh, Bu. Mbangir nemen yo. Teng swarga mboten enten ngoten niku. Pun to muning-mening. Sing lanang yo gagah-gagah ganteng-ganteng. Sing wedok yo ayu-ayu wis ora tau lara, ora tau susah, seneng selawase, mulya selawase. Mila lek kita kangelan teng alam donya mek ngaji kesuwen, ngenteni imame kesuwen, itu terlalu kecil. Budal ngaji ngerti terlalu kecil. Mila resepe ben pengen semangat ibadah niku sidatul khauf wa sidatul roja. Janji pol lek pengen swarga dan pol lek wedi neraka, insyaallah tersisihkan rasa-rasa. Saged dipaham? Nggih. Wis to arep urunan ritek seberapapun pokoke iso monggo. Ora samune aku wis ditarik. Enten sing ngoten. Diderilis genku dhewe yo bangun, enten sing ngoten. Wonge teko. Nyun sewu, ngen kula niku bangun mawon nek tamu njaluk nulis panggah diparingi. Ini pun sepakat. Sak jamaah kula lek nek wong njaluk aja ditolak. Alhamdulillah bangun kantor anu 810 juta ora njaluk pemerintah dadi. Mergo napa? Niki panitia kula pun sepakat lek nek wong dirilis aja ditolak diwahi. Tanggalan-tanggalan sarung-sarung king pondok-pondok niku ya panggah ditumbas. Mengke ijole langkung kathah. Mila haji mabrur niku di samping afsa'us salam utawi thayyibul kalam mugi amut to'am. Intinipun wangsul haji mundhak lomanipun. Boten cetil, boten gegem banyu ora tetes alias orang nglintingi. Ini tahu kasroh. Pokoknya kondur haji nyah-nyoh. Pak Budi ini amen nawani garwane saiki kurang apa yang. Nah Budi ya, Haji
amen tawa-tawa mawon. Si Ibu Hajah Anis nggih ngoten. Dalu menika ngersakaken kula napa mboten? Ah, mending lek saestu ngoten Bu. Lek dieling-eling larem. Nggih. Setiap malam matur Pak Haji Budi, Mas, dalu menika ngersakaken menapa mboten? Lah niku lho siap niku lho. Nggih Pak Budi nih, yes. Alhamdulillah. Niku Thayyibul Kalam ngoten niku. Seneng tawa-tawa termasuk tandhanipun tiang ruman. Ora tau nyerandu, ora tau galak. Wis pokoke mening. Wis panggah syukuri apa yang hidup adalah kita jalani. Ora iso raja tak tanggap iki. Sing terakhir sing penting niku lho, Mbak, melakukan yang terbaik. Duwe duit yang terbaik lumane diundane, tan duwe duit sabare sing ditambahi. Bojone mening syukure sing ditambahi. Bojone pah mrengut ya sabare ditambahi, panggah syukuri apa yang hidup aja. Ora iso tak kon jejer. Mending ta? Pun toh niku lagu niku lek nek masalah diunekne. Garwane rawuh telat sing yang omah merengut langsung sing rawuh syukuri apa ya. Ngoten. Sayure kurang asin langsung mawon Bu. Dilokne sayur kecebulan upil ya to yang. Nyanyi ae syukuri apa yang mergo tandane wong iman niku telu. Naskuru ala roha, nasbiru alal bala, waridho bil qada. Syukur lek nampa nikmat, sabar nampa musibah, legawa karo qadae Gusti Allah. Lek tiga niku ditetepi niki benar-benar beriman. Siang menika niatipun tasakuran. Nggih. Tiang syukur saestu niku sanji paham sing ditampa niku semata-mata peparinge Allah, bukan usahanipun. Janji semuanya dari Allah niku syukure mundhak. Aku ra iso haji ora dihajene Gusti Allah. Aku ra iso nyelengi lek ora dicelengi ditabungi Gusti. Lho, wis nglumpuk lho Bu. 2003 nih, 2003 ini wonten yang pun nglumpuk. Wis mening. Garek daftar tanggane niku nawani tanah mepet karo tanahe. Ndak sido daftar. Bareng boten sido daftar tuku tanah terus loro-loronen. Tindak ngen kula oleh nangis. Piye ngene iki? Awake ra sehat, terus ngantos sedo mboten sido. Daftar haji akhirnya haji ini pun haji badal. Premening budal dhewe. Ya toh? Mila apapun yang kita terima diyakini bahwa itu semata-mata peparing dan kekuatan dari Allah. Yang terusnya ya jale. Semua yang ada ora iso to Pak Puji. Semua yang ada padamu membuat diriku tiada berdaya. Niki sing penting, hanyalah untukmu, hanyalah bagimu seluruh hidup dan matiku no. Wong santri ya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wis pokoke tumplek blek semuanya hanya milik Allah. Wis sapa ae pokoke kok jadi aku ini. Dengan kata-kata aku itu kan nopo dari katakan ayahku itu nggih Pak Yai nggih kena ngambil lam oleh aku akun aku artinya apa? Aku ini ndak ada apa-apa. Kok duwe apa-apa mergo diparingi Gusti Allah. Lan niki kita yakini wis ora bakal sombong, ora bakal itu, ora rumangsa duwe. Isine pasrah sumarah tawakal dhateng Gusti Allah. Kita dongaaken mugi-mugi Pak
Haji Ahmad Budiono lan Ibu Anis Nurul Laili estu mabrur. Kita ingkang nyekseni menika mugi-mugi enggal dipun timbali dening Gusti Allah. Berarti ndak mati dhisik. Ditimbali dhateng Mekah lan Madinah. Sing sampun sowan malih rika menthong. Ngoten kula kinten nek kula rampung mesti alhamdulillah. Dalek mandeg-mandeg to. Pun ngaten pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.